ngiling-ngiling mangkane rumingkang di bumi alam derma pewayang manusana kuasa mah ora wis petek karang ada rempangan aja lok digawe larang aja lok mah digawe larang jamu barang jamu kodok kecubung wis lawas ora ketemu kang kaji penjol barang ketemu ning dhuwur panggung barwat lan bae kaya kaca kodong murak saking ngepane sok kaya gagas ning atine sok kaya gagas ning atine maning tiene gantetan kono mambu tikus setanku marane kita setan dikecup ning rabine beli joget-jogetan kaya wong tas oli rasdok iyalah berak apa sih najan dilalike di kulane angger tetap kelingan enak ya sinden enak begini bentuk loro iya dah kuna martabak orang ngomong padu melet baik arane siapa baru beli karo ronggeng lo perlu lah tambah lawas tadi kelingan gua ngendi arane siapa dua laki daranda dan perawan anak main konon kita anak main iya dah ada gaya kecil hebat woi loh eling asik petak karang rempangan aja lok digawe larang aja lok digawe larang be maning atine aduh lali tetep kelingan tampang dorong priwen-priwenan sih siapa sih tukang bonang palingan belentot belentot aduh belentot
Aja wirang-wirang bedot sira ada kemaning. Maksudnya saking enake rongge. Wes. Yo. Ngapes Ngorongo kena ronggenge Candrasari ya. Oh, Bunda Haja Taswen. Bunda Haja Taswen. Tukang kendang terkaman. Biasa zamane laris-larise. Kesenian. Jal. Weh. Ayo. Apa? Terkaman. Kang Kaji. Kita ada begal motor apa? Kang Kaji penjol. Permisi ya. Apa, Dek? Yalah lo Dek. Ngomong ku sing ngati-ati. Tembake waras. Tuh. Jol. Tembake waras kudu. Kan enggak? Nggih. Pondok terkaman kanggo terkam ra ini lah. Kendang rekaman, Jol. Oh, ini yang pondok terkaman dia dari yang macan. Setitik sewot. Ya sengit kita mah. Sewot kok mung setitik. Ora sekarung ta, Jol. Maksudnya seneng ketemu maning. Iya, Pak. Lah, kin ngandakna lakon Hari Candrasari kan sandiwara tua. Bener. Oh. Kin perjalanane nalika kematiane Gusti Temenggung Wilwatika harap selamatan ngatus ya ta? Iya bener. Oh, Raden Selang Kuning sawise oleh tugas kongkon Eh, pasar kan Jol. sesuai Jol. keperjalanan Jol. Ya. Jol. Dadi kaji kending kaya kenen kok. Jol. Kaya kaji lah dia gak ngomong kending. Hei. Ayo. Loh, sira ngomong apa? Diwara-wara iku. Cangkemku dibeset cangkeme sira. ngomong padu melet bae Wah, mesti kita aku. ngarani kaji hadiah apa kita nih kok Weruh. tikus Kok kayak konon. Bagusnya arek ae beteng batu. Wah. Kesena. Aduh, Bapak. Dia lihat belikel. Aduh, Bapak. Oleh. Bagus. Bisa balik. Ayo. Bisa balik. Kok dikit gak wayang apa sih? harap ngomong apa Mas saya Jayasena, masa tangannya konon. Apa? harap ngomong apa Ya, Apa? apa berarti ngomong enak? apa Apa? kudu ngomong Ya iya. buku wayang Jayasena Jol. wayang mit di jeplentung maksudnya anak alpa La ilah lo. Selang kuning mah duduk kieu ceritanya aku. Selang kuning mah tua kayak konon gua. Pengen pecat. Lo ilah lo rai soak. goblok diumbar temen streaming ini Jendah. ngomong sepecat orang pecat rai dira kok Madu melet piye? Mari mau sih ngomong karo kita. Ada dipisah. Dengan beli bauku. Rai truang. Sik. pokok kita mau beli kartu omong nang dhuwur panggung Lonco. Lagi apa nyata tak bak ajiku? Ayak punya maning Bak bisa. ajiku lu kayak konon gua. tembeke weruh kaji disengap-sengap Iya. Wah, urung pelikun ku wakaji kuno. Weruh. Wakaji Kaji adia teh pucuk weruh. apa ku? Masa? weruh dewek kan Dewek sing weruh Ya iya. maksudnya perjalanane lakone Nah, sarip hidayat kau. Ya iya, bagus. Penjol. Loh. sarip Durahman sarip Hidayat Dewek kemah beli gelipku. Dewek kemah. oh sawise pokon masar Ya. bawa duit 100 dinar Nah, nemu kaki-kaki nemu.
Maksudnya kekemu kelawan Pacar. Iya. Wah. Awas bisa Ngaluk. bener ya kanggo masar duitnya kanggo tuku dongengan. Duduk kekemu, duduk. Duduk kekemu, Jol, duduk. Duduk kekemu, duduk. ini Nemu je. Ketemu duduk kekemu. Nah, dongengane telung perkara. Kakang Kang Kaji Penjol Agung Balamarta. Manggala ini. Tamu siapa ini? Jangkut ke bisa esok jare ngali aduh. Kita ke jangkut dipentogaken lah kon ge. Iya bener. Pak Haji Nemu rezeki Rezeki. aja dibagi. Haji dipanggil. Ana wadon ayu parean. Parean Nomor Jol, telu. Jol, Jol, Ra- Jol, Jol, ra- Jol, Jol, ra- Jol, Jol. Aduh, iya kayak truak. Ora pragat-pragat Kayak nggak kaya dipecat ya, Jol. kaya wong ngerti ning lakon. Kaya wong ngerti ning lakon. Ardi warai kayak konon kudu. Pak ardi waraiku. Mau dipecat. Tak sing jadi dalam. Digolakan bisa diwarai. Sutradara bang nenek. Berup, sutradara bukan dipecat. Lala sing bener gak? Iya, Bang. Iya. Berup. Iya, Kang motor ditarik pun. telu dongengan telu. Telu seje. Oh. Ana rezeki Aja dibagi. Aja dibagi. Aduh. Anak rezeki Iya. aja ditampik. Bener. Iya. Oh. Wadon ayu parean. Hei. Oh. Hei, anak jasman. Hei, anak jasman. Ayo nak bebet. Ayo jalan. Lah lo. Tembete weru kaji digebugin basa. Aku masak aja Wah. nggak sepati kayak konon. Sok. Halo, sok. Oli. Oh, kayo. Ayo, sok. Ayo. Ya rama terus baik. Waduh, wahyu parean. Orang-orang yang lakon kok. Wah. Baru ngomong kuwi si ketrimin kini, Ji. Penjol. Dudu Iki. parean wadudu. Warakna. Wadon ayu sinarean. Kari ngomong kowe zaman tungin das. Ayo greget. Sing awit mau. Greget kita ni anak walone sirap. Nomor telu nih, wak penjol. Nomor apa? telu. Nah, Nomor telu. anak rezeki ya Wis mau. Anak rezeki jadi bagi jadi aku. iya tuh Wadon wadon ayu. sinarean. Nah, Terus Nah, nomor telu nomor telu. rahasia ngemet panjeran ya. Paling nggak dipecat ya, Jol. Panjeran bae. Kira. Malah Anak jejak rahasia. Anak rahasia tak ngemet merik. panjeran. Ayo. Anak rahasia aja dibuka anaknya kasmat. ya wis iya aja nyetak-nyetak tikus. Ah, digolak kan sudah merengkel. Remang-remang saya iya. Pengen karo kita kedira ini aku. Oh ya pokoknya dikane baik. Dika tak kremos cocote sudah garap nganggo cocot Udah apa. bakakan. Oh, Anggor itu cepur. niburi Kanjeng Panjang. Syarif Durakman. Benar. Oh, pengalaman pirang-pirang. Kita lagi ngelatih lapangan. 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 Lapangan make, Jol. Sebelah kidul ana lapangan bola. Sebelah lor ana lapangan poli. Sebelah ana pojok ana lapangan minton. Goblok. Ayo. Apa maning sih? Dudu lapangan kuwen kudu tikus. Lapangan apa? Lapangan pekerjaan. Ah, Oh. kerjaan. Ana dupai kerjaan ning Yudi kerjanya kerja keras. Keras. Pengen gak kita ku kerja sama Oh. Kerja sama. bareng-bareng nyandak tikus sebab tebaran akeh sing mangani tikus. Iya. Iya, Jek. Oh. Itu galakan Oh. Oh. Ngalami ana dupai kerjaan. kerjaan. Sedina gajinya ki 50 juta. Iya. Aja sobut sih. Kita nemong Nang apa sira nemongku?
Sira bagen. Bakal 50 juta. Sedina kon kok. Sedina? Iya. Astagfirullahaladzim, bakal kulining kita ning kene molak-malik betul geni. Iya. Beli nutup jual 50 juta. Gaji pira sira? Reang. 150. Terang genes teman kajira timah. Ya. Jadi gelem sirane ku 50 juta kok. Pegawaiane apa konon? Apa pegawaiane? Pegawaiane ngiklanaken. Ngono. Ngiklanaken. Iklan. Oh, iklan. Iklan. Sabun, iklan sabun. Jasa iklan. Usaha kon mah. Sampo. Do usaha dewek. Meres susu. Ora, meres susu ta meres kopek. Ngiklanaken apa? Lah, sirane gelem 50 juta. Bagen loh. Wah, ya bisa-bisa rabi orang. Ringan kan? Ringan. Pegawaiane Apa, jadi bintang ngiklan. Bintang iklan. Ya. Ngiklanaken Ngiklan apa? obat tetes. Cip apa cek? Ngiklanaken Ya. obat tetes. Obat tetes sing kanggo racune tikus. Oh, kita mider ngiklanaken. Iya, ya dinung dingin. Baka sirane mati berarti tikus gak mati. Ayo ko. Oh, no. Kayak kono nih kan. Ya zaman yang 50 juta sedina Jor. Sira marapatene keluargane reang. Ya modar kita neku. Iklan kayak konon mah. Jare gelem. Gelem hari nyawa mah gua apa? Hari nyawa mah gua apa? Idi setitik nyewot, setitik nyewot. Nyewot kok mung setitik. Lu golakan bisa kerjaan 50 juta. Jadi sirane mong Bepekan kan kalau ditaruhane umur mah. ngalami kita dagangan. Dagang apa? Sirane Oh. anu cuing. Duduk. Dagang Bubur somai. ginting. Ora. Somai. Beli. Dagang apa? Dagangan endog. Oh, untuk bebek. Pasti untuk bebek. Anan endog bebek, anan endog ayam negeri. Oh. Terus? Hari endog ayam kan regane sekilo 30.000. Bener. Oh, hari sing bener ya pira 30.000. Iya. Hari sing pecahan pira? Sing pecahane. Mung 10.000. Sing pecah. Laris sing pecah mah. Sing bener. Sing bener ya ora payu-payu. Ndoge. Iya, jadi tak pecahin ya supaya laris. Iya. Alhamdulillah entok kabeh batine langka malah katekor. Kesuwun. Tuh. Yang untuk bener dipecah-pecah. Jadi jare kanjeng Sunan anu sing saking wis dari Sunan Kalijaga. Iya. Ya, bener. Oh, sing penting bakal ngikuti kita. Heeh. Kudu sembayang. Wawara kan? Iya. Ngelingaken kan? Iya. Ya kudu arane wong sembayang kena majikane kita wong lempeng. Tole ana kena penjol Iya, karo masyarakat paninggiran kulon. Kabeh. Tulung. Oh, sembayang duhur ora kena awan bengi. Nah, sawise engko wis padha weruh kabeh. Yen iki kita ki sebagai pengikut. Jole. Rahman. Sawise Jole. anakna. Ayo. Ampun, Gus Ram iya. Warak kena ning wong penyingkiran kabeh. Khususnya kanggo manjing Islam. Awas sembayang duhur aja awan bengi. Yen ketakan beli. Wong sing lempeng sing bener ora wong. Sembayang duhur jawan bengi. Sembayang duhur bengi. Ayo. Pada bewani ya. Jember dah kecoberan kita nih. Dia maksudnya beli kenawan bengi awane bae. Ya iya jawan bengi. Ya iya ya kita ngomong mengkonon. Hari wong desa peningkiran sembayang jumane dina apa sih? Ya Maksudnya Allah. kita sebagai wong Mati sudah Islam cop loncok karo iku wajib nerang-nerangaken. Rang mati karo kan beli karo kinra. Mulane Bakal Juma ya dinane ku dina Juma. Sembayang Jumatku. ya so mencilak teman. Ampun, adu lempeng nak aja kono. Sembayang jumane dina Jumat. Ya dina Juma. Ya wis. Orang kelakon. Mulane kudu weruh lan kudu inget ning dongengane Syarif Durakman. Beri kana. Nyitak bata ora kudu milih tanggal. Aisyah, benar ke? Gawe sumur kudu katon ning pantese. Benar. Sholat ibadah poma aja sok ditinggal sebab umur ora weruh ning wate.
Salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ododolo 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 Atas tangan paling enak Ododolo Atas hidung paling enak Ododolo Angin turu paling enak Ododolo Arep ngeblok paling enak Ododolo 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 ododol. Dicempes Trenjol. main cepes Kayak bola voli dicempes. Oh, Kapan nembang ya, Jol? Bayangan sira uripe melarat. Jadi kok kon sanggak. Nanang. Ya Allah. Ya Allah. Kita kepengen Nempel di astro. Wak Haji melarat. iya kok Sugi. iya Melarat. Sugi. Iya. Sugi. iya Alhamdulillah. Masih. Hah? Masih. Penggot petal-petal. Ya aku udah tekek pedek ngono. Sugi. Nah, sugi dingin. Melarat. ya Allah Sing melarat dingin mulane. Su. kok Sing melarat dingin. Tek melarat. Sing melarat dingin. Ya kuno Sugi. Melarat. Susu pirik. Susu kelalaran. Jember dah kita nih tembelek. Jol. Genting tanana pegot. Iya. Kita wong aula wajib kudu siap segala-galanya ora weruh ning udan, ora weruh ning angin. Kelingan kita duwe demenan. Golong. Iya, Duit temen apa, Jol? Iya. Ya Allah. Angel zaman saking luru perawan. Iya. Wow. Hebat Nganggo tuan. piano tak nganggo gamelan. Nganggo gamelan bae. Bakal nganggo piano sira. Gamelan bae. Kelingan zaman bengen. Kelingan zaman bengen Kang Penjol. Indah nih mama tuan rumah sawer. Aja watir wong kene mah. Hari anu molokot pengen salaman. Oh, ya beli. Bokat kowe ketemu ning dalan ora ya? Nah, Bekas tuan rumah Penjol karo plonco. Mending ora. kan tahu. Iya. Oh. Nambah batur, nambah sedulur, nambah rezeki. Bener kuno. Gamelan, Pak. Iya. Gamelan bae, Pak. Gampang tapi kangelan. Nah, Wong lanang luru pasangan akeh randalan prawan watire ora kaberan arep luru rapi randa watir oli randa beli peta arep luru rapi perawan watir oli perawan sol-solan hebat. ayune kaya Sri Kandi Cocok. percuma beli sampai hati ning laki ora ngajeni dume
gampang luru ganti lungguwe kaya Sumbadra cuma mung pura-pura eman sayang eman cinta manten wong lanang ning omah disenggol cok kanggo Mamai Aldi. Mamai Aldi ke tuan rumah Tuan rumah Mama Aldi. Mimi Aldi Kalau Mimi Aldi yang keding karo senang sing disunati didongakaken. muga-muga gelis suara Ah. jadi anak sing berbakti Berbakti kanggo wong tua lanang lan wadon dilanjut bang tapi kangelan wong lanang luru pasangan akeh randak lan prawan watire ora gamberan arep luru rabi randa watir oli randa beli peta arep luru rabi randa watir oli randa Jakarta ayune kaya Sri Kandi percuma beli sampai hati ning laki ora ngajeni dume gampang luru ganti lunggu kaya Sumbadra percuma pura-pura eman sayang eman cinta manten wong lain